Donga saambengan dening Arga Wibowo. Hup. Sing abot enteng maneh, sing kenceng udar maneh. Sing adep bakal lungguh, sing atos bakal luluh. Sing lesus bakal anteng, sing rame bakal meneng. Sing peteng bakal padang. Sing wengi bakal terang, sing sesek bakal lega, sing kebak bakal suto, sing duka bakal suko. Sing lunga bakal bali. Sing ilang bakal gumanti, sing loro bakal mari. Hah.